warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul ashiratu utawi iki iku maqalah sing nomor 10. Dipun critakaken anbak zuhadi saking setengah wong kang ahli zuhud. Nek wong Jawa ngarani wong sing tukang topo. Arti Jawa topo nyetop upo. Maksude mangane gak pate akeh. Sopo sih zuhadiku neng kitab diterangaken wahum kang utawi zuhad wong sing ahli topo iku allazina wong akeh ikhtaqaru kang padha ngremehake sapa allazina ngremehake ad-dunya ing dunya walam yubalu lan ora merduli sapa allazina biya ing dunya bal ahadu bali padha ngalap sapa allazina minha sapa dene dunya qadra daruratihim kelawan kadar kebutuhane wong ahli topo. Hadirin wong ahli topo iku kok wong gak mangan ngoten mboten. Yo mangan. Yo gawe omah, yo rabi, yo nyambut gawe, yo ngaji. Cuma sing diarani wong zuhud niku wong remeno dunya gak patek nreken dunya. Dunya dipandang remeh. Ana kanca gawe klambi api gak kepingin blas. Ana wong gawe koplo api biasa. Ana wong kabeh dandani omahe api-api ya biasa gak kepingin. Dhewe tetep njukuk dunya yo nyambut gawe cuma golek sak kadar kecukupane wong niku wae. Nek ngoten wong zuhud niku lak melarat-melarat, Pak. Durung karuan. Ana wong zuhud diweruh rezeki ambek Gusti Allah akeh, omahe gedhong tingkat, tapi atine gak nangis blas nang gedhong. Zuhud. Gak kepingin montor, gak tak duwe-duwe tuku montor api. Ya tetep zuhud. Cici nek mari duwe montor elek ya tok montor api kepawu. Nen duwelo iku ngrangsang ten. Iso rokokan sedang garam delok kanca rokokan di samsu melirir ae di samsu ngrangsang ten. Tapi dhek suatu ketika duwe-duwe iso tuku rokok di samsu ya gak apa-apa tuku. Cuma rasanya iki gak ndawolek. Niku wong zuhud. Gampangane ngene ndek-ndekan zuhud. Sampeyan disuguhi mangan rampatan. Nek ngarep kene iki wak tempe, nek kene dadar, nek kono pitik. Nek wong ahli zuhud sing kenceng kita dijogo tempe ya tempe katik ngrahap. Pitik sing ado iki. Kita nono nak mangan wong akeh, apa ngarepe kok gak dijukuk, njukuk sing enak, gak zuhud blas rangsang. Dadak ana wong yo gak zuhud ya zuhud. Ngarepe lho pas wak pitik gede gede, pintine mato. Sing dijukuk pitike gak apa-apa tetep zuhud. Sampeyan nek kepengin zuhud ndek-ndekan, klambi sampean iki kentelno sing elek sing rada api sing apik maneh sing jat-jat weno dhuwit padha 10.000 engko nek njogo aja ngene iki sing kecandak ya iku gawe yut yut ndek ndek ah.
Dan nek suwi wong temenan, ake wong zuhud iki suki. Nek mriki di Arab kon iku wong zuhud kok omahe tingkat hotel papat, bojone papat, montore akeh, tapi rasane ati gak ngoyo-ngoyo dole donya, donyane teko dhewe. Gak ngoyo-ngoyo dole bojo areke nakokno dhewe. Ya ditampan. Oh ahli zuhud ngendika ngeten. Man aznafa zanban wa huwa yadhaku fa innallaha yudkhiluhun nar wa huwa yabki. Terus iman. Manutawi sapane wong iku aznafa nglakoni sapa wong zanban ing dosa. Aita hamalu tegese nyangga sapa wong ing dosa. Wawa kali utawi wong iku yat aku guyu-guyu sapa wong ae wal halu tegese utawi tingkae iku anaustune wong iku ya prahu bunga-bunga sapa wong ditahamuli kelawan nyangga nglakoni dosa jawabane fa innallaha tak temene sedune Gusti Allah iku yudkhilu mlebokake sapa Allah ing wong dilebokno tapi ing dilebokno diuncalno annara ing neraka wa wa hali utawi wong iku ya beki nang sapa wong wau ya masikan nerangno nek ana wong nglakoni dosa krana kepuwi gak kenek dimpet. Suatu ketika yo sepuro nang Gusti Allah di sepuro Gusti Allah. Niki terus e nek ana wong nglakoni dosa tak sawan nang ngoyo-ngoyo latak-latak sampeyan delok wong mabuk. Papa papi tega apa? Ngawuh ha ha ha. Tapo lagi lakon. Nek ana wong lakoni dosa kok seneng kok ngguyu gak susah blas. Mbisi sampean dijalno nang neraka tangisan dino. Kelengkengan iki. Sampeyan bali dhewe saiki sampean kebajut nglakoni dosa, nglakoni maksiat aja ngguyu, priyatin. Sampeyan kebajut delok ludruk, mungsuhe wong ngguyu. Wah, sampeyan aduh. Melok rene ambek arek-arek nggih kakak-kakak. Wah, sampeyan astagfirullah. Lah opo aku mangkok rene tak tutukne kurang tong buka. Nangis tapi nangis. Iki disepuro karo Gusti Allah ana wong saking gak kuwate nemen keping lakoni dosa. Wis ta gak kena jempet temenan. Wis mulang lakoni sing elek. Nun sewu elek-elekane dosa wis golek arek wetok. Kata oleh teman, ojo guyu nangis. Kenapa sih tak kok penuh nangis? Aku mang lapor telekon. Ambek on nangis, tak apa-apa. Jadi dom lung kerek. Kok ngono apa-apa? Mergo wong lakoni dosa ku duwe hak. Li anna hakohu. Krono sak temene hake wong sing lakoni dosa. Iku ayam dama yento ketun sopo uwo. Wong dosa gak ketun mangkel Gusti Allah. Ana wong lakoni dosa mari nang. Lha aku mang melok-melok. Lha opo aku mang mlebu kene jane ngeterno arek tok, jange ndolek kowe, ndolek kopi tok, dadak digiwi ambek emus. Ketun. Oh jadi nguyu masalah jiwitan yang mudrek wena air lah. Dintal ngawan kok. Hae ketun. Hae mana? Wayastaghfirullah.
lan jaluk sepuro sapa wong Allah ing Gusti Allah lidzalika kono arai mengkono-mengkono mari nglakoni dosa. Wailing-iling sampeyan mari nglakoni dosa mulya nang mengkurep. Insyaallah disepuro karo Gusti Allah. Nek ngerti tobat sembahyang tobat petang rakaat. Mari sembahyang tobat petang rakaat metu saka masjid nggih sajadah. Batukmu sekusek nggih lemah. Getuni dosa sing wis liwat ambek nangis. Gusti Allah, dai tu gumun metu tau sekusek ora iki. Ayo tau asam nglakoni tobat terus rae ni sekusek nggih. Ketun ada minggu yang lalu. Ketun gede. Ben. Waman atau awawayati. Balikannya. Waman utawi sabane wong. Iku atau alamun to'at nang wong nang Gusti Allah. Wawa hali utawi wong iku ya beki nangis sapa semen mang melok iku ghafilin iki durung patek sakses iku ghafilin iki mergo sing rawuh iki rata-rata mari isa dikirane iku mari maghrib menjing mawon maghrib beki mriki secara doa sing iku ghafilin Nek sampean kepingin belajar zikir la ilaha illallah, tak zikir apa ae ambek brebes mili, tak elingno ben kang ngobrambang. Le maksude nangis gak ngono ja, iki lho, hayaan krana dene iki. Izin minallah ta'ala soko dini Gusti Allah ta'ala wa khaufan lan krono dini wedi minusasin Allah ta'ala wedi izin ala taksirihi ingatasi pepekane pepekane wong hitil kato api ing dalam mengkono-mengkono to'at. Samene to'at pedinang Gusti Allah isin nang Gusti Allah sing diisini apa kula niki Gusti Allah sembahyang boten saged khusyuk ibadah ten sampean boten saged khusyuk wayahe kan kula boten purun tangi wayahe ngaji boten kula ngaji kirang ya Allah kula niki isin ten sampean mesine sedina sungi kula niki maca Allah Allah ping 35000 la ilaha illallah ping 100 tak 3 ping 5 dadak kula mbekake ya Allah kula niku lha apa kok ramut donya mawon ya Allah waya sembayang waya dalu waya kate turu wedi yen kula niki dadi napa kok ngene ngono sembayang ayang dulu tola tole. Ini anak uang sembahyanan Gusti Allah isin ambek nangis. Tobat ambek nangis. Fa'in Allah mahkosa temni Gusti Allah ta'ala. Iku yukhilu bakal yang lebokno sopa Allah. Ing wong. Dilebokno al-jannata ing suarga. Wawahali tawi uang. Iku et hati nguyung-nguyung sopa uang. Nah uang ibadat nangis. Misi sampe yang dilebokno. Nang suwargane Gusti Allah sampeyan ngono. Assalamualaikum. Mudhatir. Delok delok delok. Ya wis suwarga guyu suwarga. Ere suwarga gadang. Sawang ambek guyu
guyu sing kono kan arom kan apa-apa bae pas-pas. Gara-gara nebian sembahyang ambek nangis. Tapi nang ngih masjid waya sembahyang imam nangis do nangis kabeh rek bingung kono. Iki sembahyang katane sang kino ireng. Ayah Prabu tegesi bunga sapa wong. Oh ya tal faroki kelawan katok-katoke bunga sawenang. Tiada terkira li khusuli matrubi krana hasile kang didoleki wong. Apa sing didoleki? Wa wa hali utai matrub iku afwullahi ta'ala. Pengapurane Gusti Allah ta'ala. Nek durung duwek durung. Arek cilik ibadah campur nangis. Gak krono nangis ibadah. Dijokot lamuk kentole. Sembahyang ambek nangis, gak krono mikir Gusti Allah. Mikir utang. Kenapa rek kasune utang sumpek? Anak papat penggawean becak. Tak bunuh diri ya. Ini kalau ngaji nang kampen rawon itu berangkat ngaji kata ono wong bunuh diri mari bisa kalau jelok gantung lu jenengi pasir belenger baik ngatur anak papat becak gak tau payu tak gantung enak baik bebas anjene gak doyan sekorawan diterusno. Wal makolatul hadiyatu asarot utawi makola sing nomor 12 an ba'dil hukama'i ail awliya'i setengah saking piro-piro walini Gusti Allah walini ku kekasih Gusti Allah wali-walini Gusti Allah ngendika ngeten la nabeku latahiru gak cocok latahkiru gak ngono latahkiru ojo ngeremeno sira kabeh azunu bae pira-pira dosa asighora kang cilik asighora kang cilik aila ta'udhiha tegese aja nganggep remeh sira kabeh aja ngitung cilik sira kabeh sigoran ing dosa cilik merga fa'ina mongko sak temene dosa cilik iku tata sa'abu bakal ngepang minha saka dene dosa cilik apa al-dzunubu pira-pira dosa al-kibaru kang gedhe. Wa aidan lan kelawan maneh rubama yakunu terkadang ana apa ghadabullah pendune Gusti Allah taala fitil kasihori iku tetep ing dalem mengkono-mengkono dosa sing cilik kon apa paline Gusti Allah niku kula karo sampeyan niku kadung biasa nglakoni dosa mbo cilik niku. Samen dielingno. Nek kon nglakoni dosa cilik, cilik aja kok anggap cilik, anggepen gedhe. Nek sampean nganggep dosa cilik iku cilik, bahaya. Sedikit demi sedikit, lama-lama menjadi dikit. Samen meso iku kadung biasa iku dianggap dosa cilik tok ae cawot. Tak apa-apa, ngomong-ngomong bawa-bawa cawot. Sedina meso ana ping 41. Dosane meso ping 41 gak dadi cilik dadi gedhe. Arek-arek guyon padha nomi biasa mek dhewek tok bokong cilik. Cilo. Ala dhewek tok apa-apa dhewek tok apa-apa kalapo-lapo caritane dhewek. Cilik pungsane gedhe-gedhe ngiwit gedhe ngremeno ngiwit suwe-suwe dadi ciwitan gedhe arek-arek nom gonceng arek wedok saya sudah mengerti
saya sudah tahu mana yang betul dan mana yang salah. Saya cuma gonceng kok gak apa-apa. Mbok kawitan. Gonceng kawitan gocekan pinggir satu. Sepedhae kene jeglong apane wedi tipu gocekan pucuke satu. Nek bener pucuke satu gak apa-apa tak luput sing gonceng mecucu atuh. Aku dosa cilik dibilang-bilang cilik, suwe-suwe merantak-merantak dadi dosa gedhe. Wong wedok ya omah biasa nyelatu sing lanang dianggap dosa cilik. Pendino nyelatu, suwe-suwe nyelatu niku dadi dosa gedhe. Mergo koyok paham gitu. Apabila ada orang kena dosa, gawe ulama bagian tasawuf ati. Nek ana wong nglakoni dosa ati itu tul ireng. Dosa maneh tul tul ireng. Dosa maneh tul tul ireng. Gak diumbah, ditambahi tul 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 ireng. Nek wis kabeh ireng, blas umbah-umbahane angel. Ngetel. Kok gawe sembayang koyo-koyo iki kok gawe tobat koyo-koyo iki. Gak kuat abune. Kena menen dosamu. Lambi kena kotoran tul gak diumbah, tul gak diumbah, rong tul limang tul gak diumbah. Bareng wae diumbah. Sabun sak brim gak seres. Atu-atu itu sok fresh mangsi sak min, tapi diumbah terus sendino. Malah gak tau digawe diumbah kok. Suwe-suwe insyaallah dadi rezeki. Sampeyan biasa nglirik arek wedok. Ben ketok arek wedok mesti nglirik wis ya. Awak kok apa-apa wong nglirik tok ae. Kaitane nglirik ana mang gak iso turu. Kelam, kalau mare ndi iku mang yo. Ngandel anake wis wolu sik nglirik. Tak mblenger ampe ae. Pun diterusno. 5 menit. Wal makolatu saniyatu asarota utawi makolatin nomor rolat. Cuma makolat niki anin nabi soko dini kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Tawi kanjeng nabi la sohirota ma'al isrori. Ora kawilang-wilang dosa cilik iku maujud. Ma'al israri sertane nglanggengake dosa cilik. Sampeyan bendino nglakoni dosa cilik tapi bendino langgeng. Dari Kanjeng Nabi duduk cilik. Maksiat cilik tapi langgeng. Pawon dino remi gak tau telat gak dosa cilik. Pali dadi gede. Nek setahun remi ping telu gak apa-apa. Sawulan karambol ping papat mesti apik titik. Wajib ben jam 10 gak macam 1. Maksiat nek langgeng pali dadi jenenge dosa. Dosa cilik langgeng pali jenenge dadi dosa gede. Tapi nek sampean maksiat kok aja dilanggengno, mari saiki maksiat nitrai ben karambol maneh ngono lho. Dilat-lati ngono sing gak ketabrak dosa gedhe. Sing nom yo ngono ndelok film pantes, aja bendino seminggu pisan. Ndelok ludruk rong wulan pisan. Bendino ndelok ludruk paling dadi dosa. Nuduk kemukul maksiat belum nuduk belum nuduk belum nuduk tapi jadi pendino dosa gede. Ngendang maksiat tapi sama nasib pendino ngendang pali jadi dosa gede. Tak tu bintang tu tak tu bintang tu tak tu bintang pohon dino pali dosa gede. Apa kau oleh ngendang oleh hukumnya oleh dulinan oleh. Tapi aja ajek seminggu sepisan. Nek kangen ditutup, nek gak kangen ditinggalno.
Kulo nggih oman duwe kendang yo nek kangen tak tabuh, nek gak kangen tak buang. Nek kangen-angen nek kendang kumang direk. Jaman nggih oman duwe Semar Petruk Bagong. Yo suatu ketika dalang ngko nek mari tinggal nomane. Setahun dalang maneh cek gak lali rek. Misalnya matek di pendem bareng. Mergo faina mongko sak temene dosa cilik kok iso dadi gedhe bin muazabati sebab melanggengake alaya ing atase sohira iku takdimun dadi gedhe ae fatasi tegese mongko dadi apa cilik dadi iku kabirotan dosa gedhe wa aidalan halim malih anasune dosa cilik iku ala ajmis tidamati ha ing atase kertane nyejo nglanggengake nek ngene kuwi apa iku tasiru dadi apa nglanggengno dosa cilik dadi iku kabirotan dosa gedhe wis sampean dole sampean sing dosa cilik kok ya tapi kok dilanggengno dosa gedhe. Sampean nyetel apa sing rada maksiat dik tapi lawan jeneng. Male dadi desa gedhe. Sampean bendino gonceng arek wedok anger berangkat nang pabrik mule nang pabrik mesti goncengan. Nek sepisan tok mungkin kena maksiat gak lapo-lapo gak apa-apa. Dadak ben berangkat nang pabrik mule nang pabrik dadi desa gedhe. Sampeyan lungo ke kantor anjing jeneng kantor lanang wedok cep depan nang arek wedok gandul apa-apa gak apa-apa delok tok sawat gak sawat maksiat desa cilik dadak kawon dino cep depan dadi desa gedhe kono mejane sekretaris e kene mejane bos atik mejane nisore bolo. Sekretaris ini ongkep ya apa gitu, matang-matang bosis, blab. Maka ini bosis gak metu-metu ke kantor, hanya no hiburan ini. Ini itu paling depan, asalnya desa cilik paling gak desa gede. Ojo diajik, no ini desa cilik gak gede. Kok ngono ya? Mergo fa'inna niyatal mar'i. Mongko sak temene niate wong, niate menungso. Fil maksiati ing dalam pira-pira maksiat, iku kanat ono apa niat, ono niku maksiatan termasuk maksiat. Sampe niat maksiat durung dilakon, niat sampean jeneng maksiat. Jadi lah ini ono wong kajungi maksiat. Durung ditulis dosa ambe Allah Subhanahu wa taala. Tetak wong berangkat mlaku nang tangki. Iki durung ditulis ambe malaikat. Tetak di kono petul temenan ambe arek. Omong-omong arek nganggur. Iya ati yo nganggur. Ayo. Iki jane ditulis loro. Malaikat loro katip karo atus bada-bada. Tulisen juga nyobo-nyoboan kok ditulis. Nggo beworong sabaru gak ditulis ya padahal wis niat omong-omongan dadi persekot tasih dibayar 5000 dre tulis wis bayar durung karuan nggo bae dibalek nang nek desane durung ditulis dosa niat e wis ditulis maksiat dadak worong temen melakuni persekote duwe omong-omongane gak sida ketulis dosa mek niate tok ditulis maksiat. Luar iki kabeh melok ludruk lek. Tak melok ludruk lek maksiat. Dadak mlaku sepeda. Jare malaikat ditulis gak yo nek umanggon. Ludruke rawame berangkat jam 10 gak manggon. Wis teko nggone, tapi gak ketok. Ngurung gak ditulis. Dosa berangkat tok ditulis maksiat. Iki enak, pokoke umat Muhammad iki marhumah, duwe enak. Ngene iki sampe nyego elek kabeh. Mari gak tak mateni wong lho yo. Lah gak lapo-lapo, gak lapo-lapo, lapo dilapo-lapo.
Pun, wala kabirota lan gak termasuk dosa gedhe. Ma'al istighfari dibarengi sertane istighfar. Ae taubat tegese dibarengi tobat disuruti ya kelawan pira-pira syaraté tobat. Mergo fa'inna taubata mongko sak temne tobat iku tamhu nglebur apa tobat nglebur asara hati ati ing labete kaluputan wa ingkang senajan ana apa hati at ana iku kabiratan dosa wedi sampeyan nglakoni dosa gedhe gak dianggap dosa gede ambek Kanjeng Nabi, ambek Gusti Allah. Nek sampean gelem tobat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mojokerto tanggal 25 Oktober 1994.